Bapak Rai sang sing njuru. Minangkani panyunan spesial Bapak Rai kalian Bapak Ibu tuan rumah. Nono is lili segoro moro ilang awak riko. Gotta be.
mung ono kuwi ning atiku. Teraken kagem sedaya para panemen ugi sugeng rawuh Mas Kobar Cak Sugiono nggih Mas Riyandi ugi minangkane pamundutan spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah nggih menika ingkang pungkasan diangge pungkasan dino dino riko sukui warang Tino tino sing tau riko sayang Roso ngersulo ngemuli jero ati Geroso jerunan cep nong dodo iki Tino tino riko suku Hey.
Sambudiwan Purwokerto.